Kanjeng Hadipati Rawalen. Derek iki tumuju Majapahit. Awit ing dina iki ora Majapahit lagi wae ora pada sadah. Mula tak jaluk kabeh prajurit kudu padha siaga ing gat. Piye siaganing prajurit? Prajurit menika sampun bagel petis siapa ing gati manunggal dados sawiji. Bagus. Yo kaya ngono kuwi sing tak karepe. Yen wis padha siaga ing gati, budalan iki bakal tak pasrahke kawon kuwi. Wis tak dawuh. Tindak. Para tamtamu. Siap siaga. Ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Danyo! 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 Kaya ngono kuwi sing tak karepe. Biasa suarane Tumbang panah pedang kabeh padha bisa. samudra Wayang-wayang ompat mono legani. Cakra. Pisan kaadani ana ing negara Majapahit. Namung emutikas kaliyan negara Wetengus tipis karono kanggo mangun taman kapombongan. Mula ingsun njaluk ketimbangan sira kabeh bakal sun wiwit Dumateng dika Kakang Arya Tagah. Dawuh katimbalan sinuwun Prabu. Sambet lan upacara sradah ingkang pendhak setahun sepisan kadan
ngemuti kaskaryanipun negaring sampun tipis krana kagemangun taman kapompongan kedah dipun wontenaken kanthi cara climen napa kanthi cara ageng-agengan. Menawi sampun dipun keparengaken ing abdi kula badhe matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Jayagaya. Sampun adat lupiya pendak saparsa sepisan menika dipun wontenaken upacara sraja kangge mengeti leluhur-leluhur ing sampun kondur ing kasedan jati. Namung menawi saking pemanggih kula upacara sraja monggo dipun wiwiti nanging kedah emut menawi kasipun negari wonten ing kraton Majapahit menika sampun telas amargi kangge mangun taman kapobongan. Mila menawi saking pemanggih kula upacara sraja badhe dipun wiwiti ngangge cara cerimen kemawon. Tegesipun sakwontenipun. Nggih. Walen yen panumbi Liman kemawon. limen nggih moto Menawi pepanggih kula Sinuwun Prabu Janegara. Kula condong kalih panjenenganipun Gusti Patih Haryo Tanda. Upacara sraja kanthi cara trimen kemawon Sinuwun Prabu. Dinolo batu nuwun nunggu sing mrayokku. Ketangan dawuh. Panji ketawang Dawuh katimbalan Sinuwun Prabu. siyoga sawijining prapoting negara. Nggih. Mula ingsun mundhut Nggih. kapiye panemundhir. Perkawis ngingeti upacara sraja, monggo panjenenganipun kula aturi emut. Rikala semanten Majapahit dipun kemudi kalian Hyang Wijaya nggih. Kertarajasa Jayawardana. Dereng nate Majapahit menika anggenipun ngingeti upacara sraja menika kanthi cara klimen. Nanging kenging menapa sasampunipun Majapahit menika panjenengan dalem ingkang ngabudi kok badhe dipun engeti kanthi cara klimen. Estu kemawon badhe kling semakem asma panjenengan dalem Sinuwun Prabu. Walayuda. Nggih, nggih, kula. Menawi pamanggih dika kados pundi? Condong dhateng anak murid kula. Upacara sraja kok nganggo cara celimen. Ah, isin kalian negara sanes ngagem upacara sraja kagem ageng-agengan. Ngoten mawon. Nanti cara ageng-agengan. Nggih, Nanging ngemuti kaskaryanipun negari menika sampun tipis. nggih. Lajeng kados pundi caranipun? Katuran presa sinuwun. Kawula wonten ing Majapahit menika kalebu negara kang gemah ripah lojinawe. Upama kaskaryane negari niku sampun telas nyuwun sumbangan kalih kawula, kalih rakyat. Lho nggih ta, niku nyuwun gathok. Ngaten caranipun. Nggih, Nggih, menawi kawula purun menawi boten kethuk runtut mustikaning Janaloka. Kawula ora gelem melu nyokong negara duwe gawe paringi pidana. Pidana kemawon. Ngoten mawon. kados ngaten pamanggih Oke. dika. Nggih. Caranipun menawi kagem abdiya menika ageng-agengan kedah nyuwun sokonganipun dhateng kawula. Nggih. Napa mboten kedah dipun biwaraken turunan botenipun? Oh, aten. Nggih. Turenipun mepet. Diteruske. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa pun. Ah, Monggo dipun biwaraken kalian para kawula. non sewu. Niki wetune rada mepet rada wengi. Ya. Kira-kira Majapahit niku ora ana duwe gawe ngawontenaken upacara sraja. Nggih ta? Monggo kaskaryane negari pun telas. Jenengan iso menyang solare gampang niku nek wonten ratune Jayanegara mboten enten. Nggih mboten? Mila saking menika panjenengan menyang nglumpuke dhuwit angger dina kira-kira nggo tuku sapi. Ya niki kira-kira nek sapine sampean 5 dijaluk sing 4 kanggo negara nggih upacara sraja. Angsal mboten? Hah? Niki nek sapi kira-kira nek mboten duwe sapi, duwene wedhus. Duwe wedhus 3 dijaluk sing 2. Angsal mboten nggih upacara sraja. Ampun sing mriki Bapak, sing mriku mawon. Ah, iki Ah, bala nggih. iki. Ora duwe sapi, ora duwe wedhus, duwene mung pitik. Kok
Ramapati menika kelangkungan. Upara Sragar iku sanjene mawon. Ampun meres kawula cilik. Kawula saniki udah pinter. Boten iki diapusi. Kawula saniki ku wani karo wong dhuwur nek pancen bener. Nek kleru pancen pedhoti nih kawula saniki. Wong cilik niku rekoso. Nek ana peramati dhisik, nek ana dum-duman apa kuwi wong sithik, wong cilik. Wong cilik kuwi duwe angan-angan. Nyambut gawe rino, adus keringat, bengi, pikiran, budidaya piye keluargane aja nganti keluwen. Nyambut gawe esuk nganti sore, entuk kaya kanggo murakapi keluargane, yen luwe ditabungke. Sithik mboko sithik, ditukokke pitik. Pitik dirumati ngendhok-endhok dadi akeh. Terus mana didol ditukokke wedhus. Kuwi angen-angene wong cilik sok kanggo nyakolake anake ben pinter. Bodho wong tuane anake bisa pinter. Iya. Pitik akeh didol ditukokke sapi. Iya. Sapi ngrembaka dadi 5, ratu ndek gawe kok dijal papat. Niku tertentu mboten entuk. Awit kangge minterke anake ra ngate. Menawi wonten kula wangsa negara meres marang kawula ing Majapahit. Kula nggih mboten lila. Sinasa kula menika teng Majapahit dapur saka guru. Neng kula nggih pengayoman saking adil nggih kula peparingan kawula. Nuwun sewu. Niki kok kete ana provokatore ya, Le? Nggih, leres, Bu. Kawula cilik ora gelem mergo ana doa sing ujug-ujugi. Lho nggih ta? Niku wanine dene ana wong berane wong ora mungkin bakal wani karo. Kula kados ngaten mergo kula ngertos karakter sampeyan. Karakter kula napa? Nalika Majapahit Kemudi Wijaya. Nggih. Ken Sora dibuang ning alas Paibang. Iki mergo saka daya cara kamu. Kowe sering nilakake kakakmu. Ning blendoke wetengmu dhewe. Anak iya jeneng apa sampean? Kula mboten turuti sampean. Mboten wani, ayo. Sira kabeh kalebu punggawa praja. Dudu bocah cilik iki nyang pendopo. Ora kanggo ajang perang. Sing tak karepake amung panemune kabeh. Mula pidangetke gawe ingsun. Angengeti widatining adicara upacara sraga. Sausing ingsun mirengake sakabehing panemune ing kalunggaling panemuning Bapak Ramapati teng ingsun agep. Menawi ngaten kula pitados. Anggen kula dados saka Guru Majapahit Tendinan iki. Sang Prabu Jendra. Panjenengan satunggalipun lintru ingkang atos atos. Awit Majapahit turnanipun. Sabda pangandikaning Sun Keng Angkalur marang sapa wae tak ambali sepisan maneh marang sapa wae sing ora sarujuk lawan kaputusan ingsun kena ninggalake Majapahit.
dibayar kanggo kas karyaning negara, urunane dhuwit bayare pajak wong cilik-cilik. Lho esuk-esuk kok malah senengane yang warung ngopi, mulai awan sithik mangan, bengi balik kelon bojone. Lho nek ra didu kok ngeten iki mboten kathah. Lho, kira geger bember sak. Sok benek kira-kira sing dadi ratu Majapahit niku mboten jaya negara, kula sing dadi ratu. Lho sampean nggih kepenak. Lho iwak kok didol murah. Nggih lho, menyang ora sumput karo lek tuku solar. Sedina menyang bengi lagi mulih ora iso kumpul karo bojone, ora iso kumpul karo anake. Lho iwak kok didol murah. Sok benek kula ratune, iwak tak tuku larang kabeh. Nggih lho, cocok ah. Lah dongake kula sing dadi ratu. Uyah regane sekilo kok ming 1000 rupiah. Nek kula ratune sok ben uyah kudu dituku 10.000 sekilo. Lho cocok kae. Lombok kok regane larang, mongko wong pesisiran mboten sing nganggo lombok. Mongko kula gadah alternatif nek ratune kula. Somben lombok ora usah nganggo digo masak nganggo lombok. Padha pedhese masake nganggo remasot. Cocok bener. Jeblok kandas Bupati Rawalen. Patih Arya Tadah, siji klenger siji bongko. Putar larang aku.